Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Pak Hamid tuh sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Pak Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewa. Kecewanya kok khusyukku dadi dhuwit. Karena Mbah Hamid ra ruhin, cara kita orang enggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis. Nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanane mbah saya. Ndak saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem. Dalah sing disewani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya iku urusanmu jen. Jawab Mbah Khalil iku urusanmu. Makanya ndak ada ulama kecuali duwe sikap sinis sama umat supaya njagani ndak semua kesolehan itu gak dadi duwe. Makanya kayak seperti saya, roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu. Beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili falyukrim dhaifahu ilmumu saya amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk udah untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah nak ana tamu jek ning lawang takok. Ana pokok rene. Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokahi nak gak ganggu aku. Mulai. Jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kata guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Nah kaya kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Oh malah penak kaya sampean ku penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk ku nak ditenani tetep dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Saleh dadi napa? Lah ada kula kan khusuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke baru. Wong zaman kula kos teng kota gedhe angger sore baturi kula tak usir. Ben mulai sakit bojo. Mboten arep-arep kula kestur. Ya wis teng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi itu sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan. Kau khawatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi uang. Banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat. Piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi duwe alhamdulillah. Tapi kadang dadi hasud, lha iku musibah. Dadi wis ra dadi duwe dadi hasud. Lah wis kere kok hasud bareng terus. Paham ya, dadi ini masalah mulane ngaji nu sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa? Kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mok tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar kaya tenanan mulang. Lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Manteman seneng salat. Lah ora iso buka toko, nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan.
Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken Nabi sinten sapa? Ayo. Nabi Nuruhen. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alim tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jauh sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama emang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengkene angon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusmu wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 kuwi. Ala madzhabika am ala madzhabi. Cara madzhabmu ta madzhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara madzhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakate akeh tak zakate. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nek akeh? Iku madzhab fikih amatir. Lho ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat. Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane ruhin lho sithik lah gak subhate. Padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lho apa nak rasa nisab gak ono subhate. Paham sih kalau maksudnya? Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter iki, mulai meriah. Ditake alamat dzabika alamat dzabi. Ya nah alamat dzabi semua donya cek akeh sithik wajib zakat. Nah alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, anggere ditakoki alamat dzabika alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhabem piye? Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i di konco walim, tukang ngangon apa? Wedhus. Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahin sholat istiqomah jamaah mergono santri, urip mapan. Jangan-jangan nak rono santri, gak sregep nopo jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nek sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula duwe murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ngeten. Ngiling-ilingan nek kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang.